supaya dia niku mawas diri, kenal karo jati diri dhewe. Mergo nek ora kenal jati diri dhewe, tiyang niku kehilangan arah. Jadi sombong, lali karo Gusti Allah. Kalau ataraken asal usule menungso niku kedadian saka nggih menika 16 unsur. Jadi menungso niku digawe Gusti Allah saking 16 unsur. Nggih. Sing 8 unsur niku langsung saka Gusti Allah, sing 4 unsur saka Bapak, sing 4 unsur saka Ibu. Nah, iki kok mboten pati gagas. Nek awake dhewe itu ternyata terdiri dari unsur 16. Sing 8 saka Gusti Allah, iki ade ora pati ngangen-angen. Nek ade ana 8 unsur saka Gusti Allah langsung mboten pati ngangen-angen. 4 unsur saka Bapak, 4 unsur saka Ibu. 8 unsur sing saka Gusti Allah, siji roh. Roh ya dhewe langsung saka Gusti Allah. Ngono lali karo Gusti Allah. Pak dhewe ade di roh iku saka Gusti Allah. Nomor loro nafsu, nafsu ya saka Gusti Allah. Terus nomor 3 budi, iman. Jadi roh, nafsu, budi, iman niku saka Gusti Allah. Nggih. Sak banjure nggih menika pangrasa, pangrasa sing awake dhewe marai iso ngrasake enak ora enak, iki bakso apa mie ayam, niku ya nek Gusti Allah. Awake dhewe iso ngrasake, ilate iso berfungsi. Nah, bidon es tuwa somben. Es tuwa iki ora pati iso ngrasake. Iwak ati karo tahu rasane padha. Es tuwa niku. Jenengan ijek ngrasake enak niku alhamdulillah. Sombene tuwa jenengan ora pati ngrasake enak. Nggih, kok bar mangan lali. Jadi pangrasa sing marai iso ngrasake niku mergo Gusti Allah mbok rahmat iso ngrasake liwate ilat. Nah, terus sak banjuripun pangambu. Nggih. Oh, pamih rasa sing nggo sing kagem pangambu, dinggo ngambu nggih, dinggo ngambu niku saka Gusti Allah, irunge iso berfungsi, iso ngambu saka Gusti Allah, terus iso ngrasakake saka Gusti Allah. Kang banjuripun pangrungu. Nah, sing marakne iso krungu ya Gusti Allah. Sing marake iso ndeloki saka Gusti Allah. Dadi niku pangrasa, pamih rasa, pangambu lan paningal. 8 niku saka Gusti Allah. Kula baleni 8 saka Gusti Allah, siji roh, nomor nafsu, 3 budi, 4 iman. Nggih, nomor 5 pangrasa. Terus pangambu, pamih rasa, paningal. Dadi iso marai ndeloki, iso marake krungu, iso marake ngambu. Iki ambune minyak wangi apa ambune telek niku ya Gusti Allah. Nggih. Kok nek kupinge nek mati Gusti jabut ora iso bedake. Iki antarane lha nek Covid niku kan disudo niku. Ora iso bedake iki apa, ora iso bedake. Nah, dadi sing marai iso ngambu Gusti Allah, sing saged napa niku ndeloki ya Gusti Allah, sing iso ndeloki ngrungokke ya Gusti Allah. Niki 8 saka Gusti Allah. Terus awake dhewe niku gadah unsur 4 saka bapak. Awake dhewe utang budi karo bapak. Jenengan nek wani karo bapak kebangetan. Mergo awake dhewe anak niku apa? Mergo bapak. Bapak nitis awake dhewe. Nggih. Lah saka bapak iki petang perkara. Siji, balung. Balung unsur kita ana balung niku saking titisane Gusti saka bapak. Jadi balung saka bapak. Terus nomor 2 otot, kulit, utek niki papat niku warisan saka bapak. Wong kok wani karo bapake kualat iki. Wong awake dhewe iki 4 saka bapak. 8 saka Gusti Allah langsung, 4 saka bapake. Kula baleni sing saka bapak balung, otot, kulit, utek niku saka bapak. Lah sing 4 saka ibu. Lah ya iki karo ibu aja wani. Adi 4 saka ibu, adi diwarisi saka ibu. Nah, sing saka ibu apa? Siji daging, nomor 2 getih, daging getih saka ibu. Terus sungsum, terus juruan. Sungsum getih niku ya saka Gusti Allah, saka ibu terus juruan.
organ-organ tubuh juruan ini saka ibu. Jadi papa saka bapak, papa saka ibu. Nggih. Lajeng unsur-unsur manusia wonten papat. Nggih. Siji, kita jasad kita ada unsur air, banyu. Ada unsur air. Air niki asal saka swarga. Nggih. Lah banyune dhewe niku terus dadi balung. Dadi balunge dhewe niku asal usule saka anasir banyu. Dadi balunge dhewe niku saka banyu ning banyune saka swarga. Dadi awake dhewe niku nek sok ben mlebu swarga niku patut mergo awake dhewe niku gadah silsilah saka swarga, saka banyu swarga. Sing nomor loro unsur dhewe ana angin. Angin iku terus marake dadi getih. Dadi getih dhewe saka angin. Mulane nek wong mati niku getahe metu lewat angin. Nggih. Dadi nek wong mati niku nyawane niku mulai ka ngisor sikil, mulai ka telapak sikil munggah-munggah terakhir metu lewat irung. Dadi nek nyawa niku ka ngisor saka sikil munggah-munggah metune dhuwur dhewe lewat irung. Lah niku nyawa dhewe niku rupane niku bareng karo getih metu dadi angin. Dadi wong mati niku getih dadi angin. Mergo asale saka angin. Lah sing nomor 3 awake dhewe unsure saka geni. Dadi mau ana banyu, ana angin. Nek banyune saka swarga dadi balung. Nek angin niku dadi getih. Nggih. Angin dadi getih. Terus sak banjure geni. Geni niku kita sami duwe geni. Geni niku saka geni neraka. Terus dadi daging. Dadi awake dhewe memang asli ana genine. Lah geni niku dadi daging. Lah geni niku saka geni neraka. Nah, dadi awake dhewe patut mlebu swarga, patut mlebu neraka, tergantung. Nek patut mlebu swarga, wong awake dhewe enten unsur saka swarga, ana unsur banyu saka swarga, patut mlebu swarga. Ning ya patut mlebu neraka, mergo awake dhewe iku nang njero awak ana geni kon neraka. Sing marake dadi daging. Sing terakhir menika kita ada unsur debu. Nah, debu niku terus dadi kulit. Mulane wong mati niku kulite dadi lemah. Balik asale dadi lemah, nggih. Sing daging niku balik dadi geni. Nah, getih balik dadi angin. Balung balik dadi banyu. Oh, dadi wong mati niku jasad kita kembali ke asalnya. Nggih, mengatakan anggen kita ngangen-angen tentang jati diri kita. Mudah-mudahan kita jadi mawas diri, nggih. Termasuk di dalam diri kita itu ana unsur Gusti Allah